rasa pedot. Thank you, sir. Thank you, thank you, thank you. Nah, Bilur, ke mana nggon warung ke warung VOW Kampung Amerika, aku Cak Supri teko Washington DC. Nah, aku mang ceritane lagi lomba main gitar angin karo mbuh sapa jenenge ra ngerti Mas sapa ya, Mas Dul sapa ra ngerti. Nah, Dulur, memang main gitar angin saiki dadi hiburan sing populer nang Amerika utawa nang negara-negara Eropa, bahkan ono kompetisine setiap tahun. Nah, meskipun kuwi main gitar angin Dulur, tapi pesertane kudu serius mempersiapkan diri, terus ono bahkan sing belajar gitar tenanan supaya iso menjiwai. Nah, saliyane iku lek nang lomba kudu iso apa iku apa lagu nih, terus iso juga kudu iso apa iku narik perhatian penonton supaya menang. Nah, iki ditonton wae ceritane lomba gitar angin nang Amerika tahun 2012. Tingkah polahe wong-wong iki koyok kesurupan utawa kesetrum listrik. Ning sakjane Dulur, wong-wong iki lagi duduhno keterampilane nok lomba main gitar angin nang New York. Lomba tahunan iki dieloni atusan peserta teko Amerika lan luar negeri. For a competition like this, I will normally start six months in advance, and I will pick out a song that I feel is comfortable with me and my character, and I'm just on, you know, on all levels truly jiving with. And then I will practice for probably 3 to 4 hours a day leading up to the competition. Main gitar angin kita koyok dolanan. Ning lek pengin menang nang lomba ngene iki, pemain kudu iso beraksi koyok main gitar tenanan lan menjiwai lagune. Sakliyane iku, peserta kudu iso narik perhatiane penonton. If you can get to the moment in the song where you truly believe that you are playing an air guitar, because if you can do that, I feel like that will resonate with the crowd, and they, in that very moment of the song, will in their mind say, oh my god, this guy is truly playing the air guitar, or maybe the real guitar. Akeh peserta lomba sing ora iso main gitar tenanan, ning sebagian ono sing iso. Contone Cak Matt Byrne utawa sing diparapi Aristotle sing sadurunge melu lomba iki belajar main gitar. Aksi panggunge Cak Aristotle kebantu mbarek latihan gitar tenanan. I started learning the guitar to get better at the air guitar. I wanted to learn where to put my fingers for certain chords and things like that, and it certainly helped playing a little bit of the real guitar has certainly helped me playing the air guitar. Juri lomba iki nggak mung nilai peserta teko keterampilane lan ketepatan permainan, tapi yo faktor penjiwaan. Well, we look at skill, we look at preparation, we look at accuracy, but what we're really looking for is a quality that we call airness. The French have a term for that, it's je ne sais quoi. You know it when you see it. Akeh-akehane sing melu lomba gitar angin iki wong lanang. Ning ana sebagian wong wedok koyok ning Martika sing wis suwi ngarep-ngarep kesempatan iki. I just knew I couldn't miss out this year. I figure if at 8 months I'm still feeling good and I'm going to just try. So it was kind of on the fence till the end, but I'm good today. Lomba main gitar angin iki saya akeh peminate lan saya populer. Malah ana sing usono permainan gitar iki didadekno jenis musik dhewe. Semono dhisik laporan tim VOA.